Nyuwun Sutresno Budoyo, ngaturi pambagyo wilujeng sugeng pepanggihan kalian keluarga Ketoprak Mataram Ngayogyakarta. Wonten ing wekdal menika sampun sumadyo malih ngaturaken sampeting cariyos Panji Waningpati Perangan Songo. Cariyos menika dipun petik saking serat Ulam Putri seratanipun Dr. Purwadi M.Hum tuwin Dr. Anda Munarsi M.Hum. Keluarga Ketoprak Mataram Ngayogyakarta ngaturaken sugeng midhangetaken. Dengan mengsah kulo meniko, dengan malam rasing mana kulo Senopati. Seser ke Senopati, kok betul lajeng dipun bujung ke mawon meniko kersanipun kados pun di malam dipun penggak. Prajurit Kediri di semenek aki sabtor. Lho, ojo podom bujung pelayuning prajurit jenggulo. Senopati, Jaya Bodro. Kok dipun semenek akan meniko dos pun di? Betul tuh muli rampung sama kini pun menawi betul dipun rampungi meniko. Iki leres meniko kata. Iki wancine wis meh bengi. Ngatem tengen. Aji malah kleresan menawi sampun dalu. Kesipun nanginipun damel risak wonten ing Jenggala menika rak karuan kula menika. Perang prajurit Jenggala karo Kediri, mungsuh Kediri iki ora ming awur-awuran. Ning perang Cara Satrio menawi iki peperangan mawi pernatan. Terus pun ora ngerti. Kowe ora ngerti. Kediri karo Jenggala kuwi sedulur. Peranging sedulur kuwi nganggo tatanan. Ora bedane perange mungsuh Kurawa kuwi nganggo tatanan. Ming nek wanci awan. Wah, kowe mesti ra tau ndelok Brontayuda kowe. Lah menika mboten cariyos pewayangan kok menika. Saumpamane ono kuwi umpak marang Yana Pati Jaya Bodro menika anggenipun ngendika. Nek awake dhewe mbujung playuning prajurit Jenggala. Wah, sarudi nulu. Dikepriye wae Kediri karo Jenggala kuwi isih ana sambunging kadang. Namun menawi dipun sandhek rumiyin menika kebrananging manah kula menika ora lajeng mendo to Yana Pati. Pancen kudu tindak niki pancen kudu tindakke ngono amangke anggenipun miwiti malih nggih kebrangasan kula menika ora kaos to ngono tak kandhani Jaya Wreksa Jaya Pati Kediri ngraboso perang Jenggala kuwi ora bakal ngendih ora bakal nungkulake
ora nelokake. Iji, iji. Nanging caos pemut marang lekas dalem Sang Prabu Lembu Ami Luhur anggone ora wicaksana. Anggone mlenjani ngendikane ora sida ndaupaki. Panjiwaning pati karo Candra Kirana. Iji. Dadi ora mung waton perang. Ngono. Ngemutaken kok mawi perang menawi namung ngemutaken ngaten rak. Cekap dipun rembak. Menika sampun dados pasulayan kok ora ya ngerti to wis. Tegesipun menika rak sampun ngidak ajining diri to menika. Mula kuwi mergo didak ajining dirining wong Kediri. Iki. Ngemutakil kas dalem Sang Prabu Lembu Ami Luhur. Oh jebul. Karepku jebul Sang Prabu Lembu Ami Luhur kuwi anggone Asto Pangwoso. Anggone ngecakke kawicaksanan ora bener. Nek mungsuh wong jaban rangkah. Mungsuh arep ngendih, arep nungkulake, arep nglar jajan. Perang sak mungsuh-mungsuh bisa. Ning iki ora. Iki ora perange wong arep golek pangwoso. Ora perange wong arep nglar jajan, nungkulake negara ora. Ning caos pemut, caos pemut. Mau ya ditoto, aja padha grusah-grusuh. Ngono. Kanthi cara iki, karepku supaya Sang Prabu ki banjur menggalih meneh. Menggalihake anggone mengestoni tondhaopake panjiwaning pati karo Anggreni. Iku supaya dilimbang meneh, ngono. Wong Kediri ku ora kena digegampang, ra ngono. Nggih. Aja kepranan. Lha namung derek menapa ing dados kersanipun Yonopati Jayabadra. Anggenipun enjing ngetapaken prajurit ing Kediri rapose ing Jenggala. Ning aku seneng prajurit Kediri pramusun Jenggala seneng aku, Remenipun. Lho, anggone perang campuh tawur. Podho nggogaman dang pinedang mbak tinumbak podho trampil-trampil. Aku bisa ngukur kekuataning prajurit Jenggala. Oh semono menika prajurit andhahan kula. Bagus. Terus, anggen kula gladi olah kanuragan ngolahaken dedamel menika menawi dipun prisani Rekyono Patih Jayabadra rak mboten ngleling semi. Ora. Iki menawi wonten kuciwanipun Rekyono Patih ingkang iki ning semene ora njih kula Rekyono Patih. Kakang Jorokso. Piye? Kowe kok aja mamerke ana ngersane. Rekyono Patih Jayabadra dumeh prajurit Kediri sing gambeng-gambeng kuwi andhanmu kuwi aja ngono. Lah wong kaso nyatane ngono ora aku iki yo ngerti to nek sing jenenge prajurit pedang, prajurit tombak, prajurit panah sing dadi andhanku kuwi yo akeh. Lan kabeh yo padha iso di ndelke menawa maju ning tengahing peperangan. Iya. Ning aku ora umuk kaya kowe. Aku ora umuk. Aku ki ora umuk ming omong apa anane matur omongan anane ning ngersane Rekyono Patih Jayabadra. Apik ning aku remen. Aku remen. Kabeh trampil apik. Ning besok meneh kudu isih butuh gladen. Tegesipun wonten kuciwanipun. Ana iya digladi meneh sing supaya luwih becik. Nun sewu. Ah wong prajuritmu ana sing diantem sirahe kok sing dicekeli wetenge. Menapa? Mobile menika. Ya kurang gladen kuwi. Kedahipun nggih. Ingkang dipun antem sirahipun ingkang dipun cebengi sirahipun kan. Ayo wong diantem sirahe kok dicekeli weteng iki ora geseh. Nggih. Mbok pilih klentu anggenipun ngraosaken menapa nggih. Ngono, Jayabadi, Jayaraksa. Nggih, kulo. Kulo. Dawuh kumarang kowe, dawuh marang prajurit Kediri. Nyiwer. Nyiwer beteng Jenggala. Iji. Kawe pakuwon, dipun jawaning beteng. Makuwon menika mboten nyiwer. Tegas iki dijogo, nyiwer iki dijogo. Beteng ajeng. Beteng iki arep ri. Menapa mboten dipun kepung prajurit saking Kediri kemawon. Beteng Jenggala. Wah, ora ana nek kepung prajurit Jenggala. Nek dikepung ndak tak ngepyake. Menika menapa wontenipun kemawon ingkang ngepung? Kowe gawe pakuwon dhisik. Ngenteni. Oh, makuan wonten ing sing mengi. Oh, ngaten inji. Rayo. Ya oke. Kae Pak Wu. Sendiko. Inji. Iki badhe kula dawuhaken prajurit.
Anane mung sepi kekes. Kaya ngene iki wong yen mung ijen. Sak ora-orane mono nek wis kagungan sisian. Atiku sing kaya ngene kok ora bisa tak ampah. Rasa kangen marang wong kang banget tak tresnani. Yen pinuju aku dhewe kaya ngene iki, rasane ati kaya julun-julun. Kepengin banget lelati, kepengin banget lenggah jejer. Besok kapan aku bisa lenggah jejer karo Kang Mas Raden Kertosari putra ing Kediri yo. Ampuh aku diurang ngerti. Ning yo pancen nek seko rasaku yo mung Kang Mas Kertosari kuwi bakal dadi jatuh kramaku. Ora ana liya. Muga-muga Bathara Kang Akarya jagat minangkani apa kang dadi penyuwunku. Wis lingsir wengi, aku arep banget. Aku tak sare. Androgini, tetelo seliramu nyeranti pun kakang noi papan kene. Iya, jebul seliramu malah keporo wis lenggah no papan kene to. Saestu kula menika tansah ngantu-antu. Panjenengan menika tansah wonten manah kula. Ya ngono. Ijeh. Duh sangat dewi pujane ing Aiwa kongsi sangga runggi. Saestu mboten kula menika lair batas tresna dhateng panjenengan Kang Mas. Satemah dahat nalongso. Jroning kale piye rasamu piye? Saestu kula menika remen mongkok manah kula lho Kang Mas, panjenengan tetela ugi tresna dhateng kula. Yen ngono padha karo sing tak rasake Yayi. Tas pun di kok nandang branti.
nenong gerahe ngesong. Mekaten Kang Mas, saestu sami kalian ingkang kula raosaken. Mila kula tansah kempi-kempi menjang menopo saged leladi Kang Mas. Sedilo wae osiro gawe mareme ngetias mami. Atiku saya mongkok rasane jare. Awit saka anteping sih tresnamu ya. Menika saestu mboten dura. Lamun welas nimas paringo upami Kang Mas. Kang Mas? Kang Mas? Loh, Kang Mas Kertosari? Loh, aduh. Yen ngono, iki mau aku meng nyumpeno. Kang Mas Kertosari rawuh lenggah jajar karo aku. Aku nyumpeno. Yen koyo ngene iki hatiku mung ora tansah tentrem. Aku bakal matur Kang Mas Prabu. Klono Mandrapati. Kang Mas Prabu. Thank you.
poro maju engson mendut kang bawa Thank you.
Nuwun paring pangandika Sang Prabu Mandrapati. Kabeh aturmu ndadekake syukur nanging penggalihku. Ya. Ya ngono kuwi jejering Narapraja kang setya bekti marang Ratu Gustine. Awrat iyi ngemban dawuh sampeyan dalem. Senajan kados pundi kemawon dawuh dalem sampun kulo tindakaken menapa mesthenipun. Para nayaka praja bunggawaning negari mandaping para kawula dalem tentrem hayom hanggenipun ngabdi wonten ngarsa sampeyan dalem Sang Prabu Mandrapati. Aku priksa kabeh kuwi saka pambudi dayamu Patih Mandrapati. Anane aku mung nedha nrimo pakaryan sing utama dilestarekake ya. Pangestu dalem ingkang kula suwun Sang Prabu. Diprayogakake luwih dhisik nggon musowan sendika ngestokaken dawuh. Nun sewu. Bapa ajar pawoko. Monggo majeng kemawon lenggahipun supados mijang anggen kula pangandikan kalian bapa ajar pawoko. Wah, iya. Sendika Sang Prabu iya. Panjenengan menika senajan sampun yuswa sepuh ning nyatanipun tesih setya bekti setya tuhu dhateng kula bapa kala mangsanipun bapa ajar pawoko lenggah ngestrengi anggen kula siniwaka ngaten menika saestu ndadosaken bombong ing manah bapa. Wah punten dalem sewu Sinuwun Prabu Krana Mandrapati. Nggih, kados pundi, Bapa? Sungkem kula katur dhateng Sengandika Sang Prabu. Nggih. Nggih, kula tampi dawuh sami-sami, Bapa, ajar pawoko. Wah, saestunipun kula menika anggen kula tansah cetiklu mari kula wonten ngarsa sampeyan dalem menika. Nggih. Ngrumaosi kamulyaning gesang kula menika inggih saking paring dalem. Dados sawanci-wanci kula katimbalan menika. Kula budidaya kepara ngrumiyini sedaya para sepuh, para nayaka praja anggen kula sowan. Bapa, inggih kula. Kala mangsanipun bapa ajar pawoko ngendika kados ngaten menika. Manah kula menika gemujeng bapa. Lho, nalaripun kados. Dalaran ngeten. Kula menika ngrumaosi sedaya piwulangipun bapa. Menika kula caaken anggen kula ngasta pusranan praja minangka pengayuman wonten ing negari Pudhak Slawi menika saking piwulangipun bapa menika. Lajeng bapa ngendika ingkang kados ngaten menika ra gemujeng ta kula bapa. Namung saestu Sang Prabu ketang anggen kula tansah kepengin ngluhuraken asma dalem saha kuncaraning asma dalem menika kula nderek tanggel jan. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun sanget Bapa. Sepisan malih mboten wonten atur sanesipun kejawi kula nedha trima saking bektinipun Bapa dhateng kula utawi negari Pudhak Slawi menika. Nggih, sampun kuatos sing penggalih. Sauger kula tesih kaparingan panjang umur. Kula badhe tansah setya bekti wonten ngarsa sampeyan dalem. Bapa, kula sinuwun. Kula badhe matur wonten sanipun bapa perkawis ingkang sampun sawetawis wekdal. Tansah duwel kemawon wonten ing salebeting manah. Kok ngantos sawetawis dangu menika mboten kawiyos dhateng kula menika. Mandeg perkawis menapa? Perkawis
kawontenan kulo angin kulo jumeneng noto wonten negari budak salami meniko rak dereng kagungan karo prames wani popo. Nah, mila saking meniko kados pundi saking meropo penggalipun popo acar pawoko menawi kulo meniko tumuli polokromo popo. Kedah, meniko kedah, kedah sang prabu. Jalar menika minangka kangge tetimbangan anggen sampeyan dalem jumeneng nata mengkuringin sakembaran menika putra selawe. Matur nuwun. Menika mila syarat sarana ingkang baku. Nggih. Kagungan garwa Prameswati. Nah, menika panyuwun kula tumulya enggal kagungan garwa Prameswati. Keparenga kula munjuk wonten ngersanipun sang prabu. Sambet kalian pangandiko sampeyan dalem. Patih mondro bau kepiye? Rene sampun kawiyos. Sampeyan dalem ngersakaken mengku jejering putri minangka ngembani anggen sampeyan dalem jumeneng. Sak menika kula badhe matur ngeblak wonten ngarsa sampeyan dalem. Saestunipun sampun dangu. Para nayaka praja kadang sentono mandhapipun para kawula. Sang Prabu anggenipun ngasta jumeneng aji wonten ing kraton Pudhak Slawi menika sampun boten kekirangan. Nanging berteking para kawula dalem lajeng para nayaka praja dalem imanipun sampeyan dalem dereng kagungan garwa. Tegesipun anggenipun mernoto dereng wonten ing kengamping-ngampingi ngaten minangka swantenipun para kawula dalem minggahing para nayaka praja dalem sang prabu mila prayogi sanget menawi sampeyan dalem tumunten mengku jejering putri. Nah iki sami kemawon to sang prabu menika godha ing kawula minggahing para praja dalasan para sepuh kedah tumuli kagungan garwa. Sak sampunipun kula mireng wiyos ing pangandika dalem dhateng kula menapa iki sampun wonten wanita ingkang sampun dados telenging penggalih. Sampun. Oh, sampun bapa. Kepara sampun sak wetais wekdal. Namung wonten sak lebeting manah menika mandhek mangu anggen kula badhe tumindak. Ladan wonten perkawis ingkang kedah kula rampungaken langkung rumiyin. Lho kok sampean dalem kok dadak mandek mangu penggalih dalem menika sebabipun menapa? Mongko sang prabu bebasan sampean dalem menika badhe ngedhakaken widodari minangka garwa menika tentu saged kelampahan. Leres pangandikanipun bapa ajar pawoko boten klentu. Kula menika jejering ratu ingkang gadah pangwaos wonten negari Pudhak Slawi. Namung ingkang dados telenging manah kula menika Dede putraning Narapraja utawi Dede kawula ing Pudhak Slawi. Putraning Nata Agung ing negari Kediri. Dewi Sekartaji naminipun. Mongko popo. Ingkang dadosaken penggalian kula duk rikala semanten. Menika Dewi Sekartaji menika aturipun para Narapraja utawi kabar bakul sinandiwara menika sampun gadah pacangan menika ingkang dadosaken penggalian ing manah kula bapa. Leres menika mboten namung kabar ngayawara namun kok saestu bilih Dewi Sekartaji putri ing Kediri menika mila sampun kawengku dening putra ing Jenggala. Namung tenanipun manah kula menika boten saged dipun pambengi malih dening wujudan ingkang endah dening putri ingkang endah sulistya ing warna sinten kemawon menawi Dede Dewi Sekartaji boten saged nggunjingaken manah kula popo. Semanten no sinuwun menapa mboten badhe kusut asma dalem. Nah,
sampean dalem menika jejering Ratu Gung Binata. Menika badhe garwa salah sawening putri ingkang sampun ginarwa dening Asaneh. Mongko nuwun sewu ing antawisipun kedhiran jenggala menika rak kadang sampun bebesanan. Wah, punten dalem sewu kula ngemal asma dalem sinuwun. Nyuwun pangapunten Ki Hadjar saha sampean dalem Sang Prabu. Dos pundi regana patih. Ki Hadjar matur wonten kersanipun Sang Prabu bilih menapa mboten badhe lingsem penggalih dalem mergi sampean dalem mundut garwa putri ingkang sampun ginarwa dening Asaneh. Mongko menika menawi saking pamireng kula Sekar Taji menika dereng kelampahan dipun pundut garwa putra Jenggala ingkang nama Panji Waneng Pati. Sik, Patih. Patih mundur, Bu. Nyedak. Kabar sing tok tampa tenane piye? Wis digarwa dening Panji Waneng Pati apa durung, eh? Wartos ingkang kula tampi dereng, malah kula mireng wartos malih bilih Panji Waneng Pati menika sampun dhaup kalian putri ingkang asma Dewi Anggraeni. Putri sing aran Dewi Anggraeni? Putri ngendi? Putri ngendi? Kacarios putranipun pepatih ing Jenggala. Dados kula gadah pemanggih menawi sampean dalem ngersakaken putri menika teksih lambang. Lan tembungipun menika sawek pacangan to. Aduh, Patih Mondro Pau. Kowe panten pepatih kusing banget bekti marang aku. Iso gawe bombong ing atiku, iso gawe retnani penggalihku. Ya. Untung dalem saya bakal kelakon. Kabar mereka menopo sampun saestu leres menopo dereng Bopo ajar pawoko. Inggih kados pundi Pepatih kula menika didi lare alit malih. Inggih piyambakipun beto pawartos ingkang kados ngaten tentu sampun nandur trik sandi ingkang dipun lebetaken wonten ing Jenggala utawi Kediri pados wartos kados pundi kawontenanipun negari Kediri utawi negari Jenggala. Kulo yakinaken. Kulo pitados menawi Patih kulo Mondro Pau menika matur boten turu dhateng kulo. Menapa wonten keparengipun kulo matur dhateng Ki Hadjar Pawoko Sang Prabu. Oh, iya. Supaya lejar penggalihe Bapak Hadjar Pawoko. Inggih. Bapak Hadjar Pawoko. Kados pundi rekana Patih? Nuwun sewu. Menawi dipun tingali utawi dipun raosaken ngendikanipun Sang Prabu Klono Mondropati menika saestu tresna dhateng putri ing Kediri ingkang asma Dewi Sekartaji. Inggih, kula inggih mangertos. Upamiya Dewi Sekartaji menika sampun wonten ingkang pengku tumrap kula mboten perkawis. Sang Prabu Klono Mondropati menika ageng pangwasipun. Menawi namung badhe ngersakaken putri pepalangipun sesamining tiyang kula menika kok gadhah pemanggih mboten perkawis. Ah, wis cukup. Cukup, Patih Mondro Pau. Mundak getlarung-tarung. Engko nek sing matur kaya ngono kuwi kowe malah dadi salin perkara antaraning kowe lan Bapa Hadjar Pawoko. Bapa Hadjar Pawoko. Kaya aturi Patih Mondro Pau menika. Kula tresna dhateng Sekar Taji ing Kediri. Raining panjenengan menika pinangka nujum utawi tiyang sepuh ingkang kula pitados budidaya supados kula menika dados narendra ingkang kuncur ing jagat menika. Kados pundi caranipun supados kula menika kelampahan garwa dhateng putri Sekar Taji Dewi Sekar Taji ing Kediri. Punten dalem sewu sinuwun menawi sampun kepara saestu unjuk aturipun rekyana Patih Mondro Pau wonten ngersa sampean dalem. Wah, kula sewu jumurung. Malah atur pamrayogi kula wonten ngersa dalem menika tumulya dipun lamar. Sampun ngantos dipun rendhi-rendhi. Kula kedah utusan dhateng Nayaka Praja supados ngelamar
wonten ing negari Kediri. Inggih, inggih, menika pamrayogi kula. Mondro Bau. Wonten dawuh Sang Prabu. Wis terang terwaca ngendikani bapa ajar pawoko. Inggih. Supaya cekat-ceket aku kelakon garwa Dewi Kartaji, putri Kediri, aku kudu nglamar. Mula kang saka kuwi patih Mondro Bau. Inggih. Aja kaya bocah cilik lan aja wedi kangelan. Aku dawuh marang sira, lamar putri ing Kediri Dewi Sekartaji. Aturno, lamun aku kepingin garwa marang diajeng Sekartaji. Ndak boyong ndak muktekake honing praja budak selawe. Terwaca dawuh sampeyan dalem. Kepareng kula nyuwun pamit nyuwun tambang pangestu. Heeh, Patih Mondro Bau. Banyuwili pangestu. Sampun bubacar bareng nyuwun pamit. Bopo. Kula sinuwun panjenengan kedah tansah mujo muhung mahasing aspi supados kasembadan kekayaan kula menika apa? Sampun kuatos sing penggalih. Kula badhe tansah mbudidaya sagedipun kelampahan sedaya dalem garwa Dewi Sekartaji. Kang Mas, Kang Mas Prabu kula ingkang marang. Ya jeng. Kene. Kang Siadi sowan ora cecolo luwih dhisik ah. Injih nyuwun agung ing pangaksami yen ngen kula menika marak mboten matur langkung rumiyin Kang Mas Prabu. Ya wis ora apa-apa. Ora apa-apa wong iki wis kari rembukan mirunggan antarane aku lan Bapa Ajar Pawoko. Piye? Kahanan taman piye? Para abdi ora ana kang gawe kuciraning atimu to? Sedaya sampun sami nyenyanggemi anggenipun gadah ceciban Kang Mas Prabu. Ya syukur-syukur. Nek ora ana sing gawe cuaning penggalihmu, tegese pun Kakang iso gawe retnaning penggalihmu. Inje. Janur gunung ah. Inje. Janur gunung kadingaren kowe sowan ora tak timbali. Ora wigati po. Injih mila mekaten mila kula Kang Mas Prabu nembe menika nembe pangandikan wonten mriki kula ugi lajeng marak mergi kula menika sampun mboten saged ngampah raos sing manah kula Kang Mas Prabu. Diajeng. Injih. Pun Kakang kuwi kinarya gantine wong atuamu. Ya. Aku pancen pinangka gantine wong tua. Dadi nek ana bab apa wae pancen kowe kudu bloko matur marang pun Kakang. Injih mila kula badhe matur ning wonten Bapak Ajar Pawoko mboten menapa-menapa nggih. Bapak di apa dudu aturmu kuwi ya? Sumangga sampun menggalih jibuh lan pekiwuh. Sumangga kersa dalem. Kusuma Dewi menika menapa tumuli matur wonten ngersa dalem ingkang raka. Mboten kok nami wadi mboten malah menawi saged menapa kersanipun Kusuma Dewi menika kula rak nderek samangkih menika njurnaken sagedipun kelampahan panjang kok dalem menika ngono kuwi watak wantune Bapa Ajar Pawoko yen ana bab-bab sing kira-kira piyambake bisa ngrampungake mesti melu cawe-cawe ngentengake sesanggan leres. Ngendika dalem kenapa? Inggih matur nuwun sanget menawi Bapa Ajar Pawoko menika kagungan penggalian kados mekaten. Inggih. Inggih. Ana apa? Ning sampun dipun gegujeng lho, Njih. Lho, mboten Kusuma Dewi. Kula menika sejatosipun sedih sanget lho Kang Mas Prabu. Sik to. Sedih. Inggih. Sedih kuwi tegese ana rasa cuwo ning sajroning atimu. Apa? Apa jalarane sing gawe cuaning atimu diajeng? Kula menika saupami Bapak Ajar kula menika rak sampun dewasa nggih. Oh, sampun. Sampun rina putri. Saupami ata kula menika kepengin sesandingan kalian
priyo ngaten lak njenengan sampun wancinipun. Lho kok malah gemujeng dos pundi to? Menika pepenginan ingkang limrah. Kados sak yuswa ndika menika sampun limrah lan sampun wancinipun winengku ingkang. Ku diajeng. Inggih kula Kang Mas Prabu. Milio sentana sapa? Naraprejo endi? Kawula ing pudhak selawe iki tudingen yen pancen ana sing dadi condhonging penggalikmu. Ana wijining rasa katresnan sing tumanduk ana sakjuring penggalikmu pun Kakang bakal mbudidaya. Kang Mas Prabu, wonten ing pudhak selawe menika mboten wonten ingkang dados telenging manah kula. Engkang rinten dalu ndadosaken kula mboten saged tilem. Mboten saged tentrem manggen kula cih badhe menapa kemawon menika. Injih. Namung putra ing Kediri Kang Mas Prabu. Gus. Putra Kediri. Injih. Raden Kertasari. Menika ingkang dadosaken manah kula menika mboten kanten-kantenan lho Kang Mas Prabu. Terus kersamu? Lah inggih kula nyuwun daup ngaten. Inggih Bapak Ajar inggih ngaten ta ingkang nama inggih ketaman menapa sakit asmara kados kula ngaten. Ingkang ketaman panandanging manah menika jampinipun rak inggih namung daup. Inggih. Inggih ta Bapak Ajar. Injih. Aku tak mundut priksa marang siliramu. Kowe kok isoh kedanan karo putra ing Kediri sing jenenge Raden Kertosari. Kuwi lemu pinanggih nang ngendi ya? Lemu priksa bae nang ngendi dek kapan? Kula menika mireng pawartosipun Kang Mas Prabu. Pawartos Raden Kertosari menika sulestya ing warni. Lajeng kula menika nalika sare to Kang Mas. Kula menika nyumpena. Kula menika pinanggih saged lenggah jajar lan kula menika saestu sampun ngladosi. Estu menika? Sliramu ki ngantek ngono kuwi. Injih, menapa mboten nama kula menika sampun dos pundi ngaten nggenipun injih ketaman katresnan kalian Raden Kertosari menika. Ning ngono-ngono ya aja kaya ngono. Tembunge ngono ya ngono ning ora ngono. Lho kados pundi to? Kersaku ngene diajeng. Siliramu kuwi kadanging ratu. Kamangka siliramu kuwi jejering wadon. Yen pancen kuwi pasti jodhone. Kudune sing kakung, sing madosi ben Raden Kertosari ngamar marang pun Kakang. Nuwun sewu Sang Prabu. Aturipun rayi dalem menika wonten ing pasumpenan. Mboten kok rayi dalem lajeng suar dateng Kediri ngerampek-ngerampek katresnan dateng Raden Kertosari menika mboten. Menika namung ngaturaken wonten sak lebet. Kula mangertos Bapa Ajar Pawoko. Menapa ingkang dipun aturaken dening Diajeng? Mondra gini menika pasumpenanipun Diajeng. Namung perkawis sambet sak lajengipun, rembak sak lajengipun, mestinipun Raden Kertosari menika ingkang budidaya nglamar dateng wonten ing pudhak selawe menika. Lho, rak ngaten. Inggih, menika mestinipun mekaten. Namung reh ning menika sampun dados telenging penggalih rayi dalem Kusuma Dewi Mandragini, rak mboten wontenipun awonipun munjuk wonten ngeso dalem langkung rumiyin. Menika leres aturipun Bapak Ajar Pawoko menika Kang Mas Prabu. Inggih ingkang nama nglabuhi katresnan nggih, Bapak Ajar. Senajan kula menika pawestri, jejering pawestri. Ning kangge nggayuh menapa ingkang kula pengini menika mboten menapa-menapa nggih pawestri ngunggah-unggahi menika bapa. Rak nggih ngaten ta? Se. Sumangga kawicaksanan. Tak panggali ya Sang Prabu, monggo. Nek barung sinteng dateng kersa ta. Rayi dalem. Lha mboten wonten awanipun lho. Kathah lho tiyang jejodohan menika ingkang gae-gae Kang Pawestri. Nyatanipun nggih atot runtut dumugi kaken-kaken ninan-ninan nggih. Bapak Ajar nggih. Inggih. Emang penggalihku
dadi sak klebatan ora bisa ngendika Diajeng. Kok Diajeng kok duwe pepenginan? Panjen. Kok malah gemujeng dos pundi to Kang Mas? Nuwun sewu sampun. Endikanipun Bapak Ajar menika perkawis ingkang limrah kok dipun kegujeng lho. Limrah. Namung Kusuma Dewi rak dereng preso kawontenan penggalih dalem ingkang neraka. Mila wonten kepareng dalem kula badhe unjuk pamrayogi. Dos pundi Bapak? Rening sampean dalem inggih nembe ke taman. Nembe ke taman. Katus ingkeng kasandang dening Rayita. Nggih, mongko sampean dalem sampun utusan. Nah, mongko menika kawicaksanan dalem menika anggenipun badhe paring priksa dhateng. Diajeng dalem. Diajeng mundur gini. Injih kula Kang Mas Prabu. Tak jarwani ya. Injih. Sak tenane pun kakang kuwi uga kedanan karo putri Kediri Dewi Sekartaji. Lho. Lan pun kakang wis utusan karo Patih Mondro Bau. Sowan lumarep ana ing Kediri ngayunake Dewi Sekartaji. Malah keporo pun kakang paring purba waseso. Pambudidayane Patih Mondro Bau bisa nganti mboyong Dewi Sekartaji ing samengkon. Mula Kang Seko iku Diajeng. Perkara sliramu kepingin daup utawa kepingin didaup dening Raden Kertosari, Kertosari Kang Prabu injih. Pun kakang ora kabutan. Nanging ngenteni sak balini Patih Mondro Bau ana ing Kraton Pudak Slawi. Oh, dados Kang Mas Prabu njih kagungan kersa ngayonaken putri yang Kediri to Bapak Ajar. Iya Diajeng. Oh, mbok waunipun menika sak derengipun utusan menika ngendika. Lajeng paling presa dateng kula rak njih ngiras pantes njih. Mengko mesti Patih Mondro Bau nggawa oleh-oleh kepiye kabar pawusanane anggone ngayonake Diajeng Sekartaji ana ing Kediri. Saiki tak kepanake Diajeng kondur dhisik ana ing taman. Semanten Sutresno Budoyo atur giaran Ketoprak Mataram wekdal menika. Mugi-mugi dadoso panglipur, sugeng pepisahan, mugi rahayu ingkang sami pinanggih. Nuwun.